Jadi iki cerita, jadi sebagian dosa sing iso nglebur hamul maisha. Mergo iku dadi ana rekordul qalbi, ati iku iso alus. Ana wong gedeng mergo beda ormas. Mergo ketua yayasan tertentu misalnya ormas e beda. Lalah kowe buta anakmu ditampa kerja. Akhire ngremek-ngremek ngerayu supaya ditampa. Sing mbok rayu orang yang beda mat gelem ra gelem rekordul qalbi. Ya mulane ana dosa sing reso dilebur mbek istighfar, dilebure ku hamul maisha, mikir pengupo jiwa. Karena luwih gampang ngluluhno napa? Ya mulane kowe nak melarat, mesti iki crito niat, kena melarat niat ya ben tawadhu. Baro kaya melarat iku mesti tawadhu. Ora usah dikongkon wis tawadhu dhewe-dhewe. Kowe iso nyombongi wong sing ngutangi kowe? Ora iso. Tawadhu dhewe wis pokoke tawadhu dhewe. Kurung suarane wis melayu. Kula de kanca a priori wis suara sudah motor tertempel. Krungu nganti saiki cukmu, cuk wedi. Mergo dhisik penage kanggo motor iki. Krungu tau cek trauma. Padha kula de kanca nganti saiki mau ngangkat telepon, kok tau bangkrut angger telepon mesti nagih utang. Krungu suara telepon wis wedi. Ketane kok do pengalaman. Tunggu ibrater ya. Ya harus ngomong. Soalnya saya kyo nak suge diniati ben gampang ngamal, yo nak melarat diniati ben gampang tawan. Ya sing ribet sing nyakang yo. Suge ora, melarat ora. Jadi yo tawadu separo, syukure.